Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki kula ajeng macakke atur pasrah penganten kakung. Panjenenganipun ingkang doha kanibaten para pepundhan, para penisepuh saha para sesepuh ingkang tansah agung mestati dumateng darmaning kautaman. Kong langkung panjenenganipun Al Mukarram Basugati ingkang taun kanirmatan. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadzah ingkang winten pantraning rantri kansah sumanding poso suci minangka panutkabating penambahan ingkang hambeng pepayonging keutamaan. Panjenenganipun para pangreh pengembating para minangka padhap pandom pengayuh maing para kawuh dasih ingkang satuhu pantes tinunulat lan tinulado sangya para rawuh para lengah kakung miwah putri sumbrabah para kadang werda muda ing tansah meningko ing suka rahayu. Mirunganipun panjenengan Bapak Bambang Gatra keluarga saha sanggihane bebayangan agung ing sedemekte wiki ingkang luhur ing budi wilujeng siang sugeng pengpahigihin lan sugeng lenggah. Langkung rumiyin puji-puji syukur mugi konjuk dumateng ngarsane dalam Allah Subhanahu wa taala karena sih wilis miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula saga wonten ing menika wekdal kula panjenengan sedaya saged mangkepal wonten manika papan kanthi pinaringan kaharja boten manggih alangga stokil menapa. Tamih saking menika kula ingkaraken kanthi maos kalimat thayyibah Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi tansah lumintir dumateng titilina ing dados panutup patulada kula panjenengan nenggih sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan aton syafaatipun wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Kula pundhani ingkang pinji minangka seluwih wicawa panjenengan Bapak Sutaji nuwun inggih tiyang sepuhipun putra tamaten kangkong ingkang pindhalem ing Desa Kajen. Kaping matur dumateng panjenengan Bapak Bambang dalah gotra keluarga. Ingkang sepisan kula srombong saking Kajen sawan dumateng panjenenganipun Bapak Bambang sungguh keluarga kanthi niat silaturahmi. Kaping kalihipun ngatur salam taklipun Bapak Sutaji gotra keluarga katur dumateng panjenenganipun Bapak Bambang sagung keluarga Dloso Bebayangan Agung sedemekte. Mriki saha para rawuh para bilenggih kula ikraken kanthi atur bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula ajeng ngaturaken atur penampi temanten. Panjenenganipun ingkang kinabekten para pinisepuh saha para sepuh ingkang tansah agung mesteti dumateng pepoyaning kautaman dahat pinudi langkung-langkung panjenenganipun Al Mukarram Mbah mutumaken kajen ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai lan para ustadz ingkang tansah kaantu-antu berkah pendonga miwah pitutur luhuripun. Para pangreh pangembating praja minangka pangayomaning para kawula dasih ingkang satuhu pantes wijaksana. Sumawana sanggihaning para rawuh, para bilenggah kakung minah putri saha para sanak kadang werda muda ingkang tansah winantu ing Sukarahayu. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dani ingkang minangka duta saraya pasrah temanten kakung dalah para kadang pengombyong temanten saking Desa Kajen ingkang pantes sinuba sagunging panghormatan. Langkung rumiyin kula ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala krana sih wirasa miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula
sahingga wonten menika wekdal kula panjenengan saged makempal wonten menika papan kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan boten manggih alangan setunggal menapa. Pramila saking menika kula ikraraken kanthi maos kaliyan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan salam mugi tansah lumintar dumateng titah linangkung ingkang dados pepanutaning umat jagat nenggih sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan antuk-antuk syafaatipun wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Sanggya para rawuh, para adilenggah ingkang tansah winengku ing Sukarahayu kakung miwah putri, kula aminangka Bapak Bambang kepareng tumanggap atur munggah atur pasrah panjenenganipun Dani ingkang sampun keparing hamas bahaken putra temanten kakung ingkang sepisan atas nami Bambang sakeluarga kula ngaturaken sugeng rawuh lan agunging panuwun ing serawuh panjenengan sarombongan para pangombyong temanten kakung saking Kajen. Mugi-mugi rawuh panjenengan punika dados lantaranipun tambahing pasederekan antawisipun warga Desa Sidomukti mriki kaliyan Kajen. Kaping kalihipun menggah salam taklimipun Bapak Sutaji kula tampi lan sak kosok wangsulipun salam taklim saking Bapak Bambang atau dumateng Bapak Sutaji dalah putra keluarga. Kula ikraraken kanthi atur alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun keplasing sedya panjenengan amasrahaken putra temanten kakung Bambang sekeluarga nampi kanthi asta kalih lan kanthi suka gumbiraning manah. Singatan nyuwun wewahing pangestu mugi-mugi para putra temanten menika saged dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dadi mulya guyub rukun atut runtut ingkang mugi tansah pikantuk berkah wiwit donya dumugi akhirat. Enggal pinaringan momongan ingkang soleh-solehah migunani dhateng sesami, migunani dhateng agami lan negari saha tansah atur manembah marang Gusti. Wontene menggah panggulabot saning putra temanten menika sumangga sami-sami sesarengan menawi pinuji wonten ngriki inggih saged sak kuwas kula sadayat lan menawi pinuju wonten Kajen inggih semanten ugi sumangga kagulawetah ingkang kados mekaten. Panjenenganipun para penggombyong temanten ingkang satuwujudipun mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Bambang putra keluarga keparenga adumugiaken anggenipun samya lenggahan ngantos dumugi diwanci purnaning pahargyan ing siang menika kanthi merdu mardikaning penggalih saha menawi wonten kekirangan saha kelepatan anggenipun Bapak Bambang katulawarga nampi rawuh panjenengan keparenga hangluberaken samudraning pangaksami wondene sapari purnaning bahargyan samangke panjenengan serombongan parang badhe kula namung saged ngaturaken sugeng panuwun mugi rahayu ingkang tansah pinanggih mugi ing dalem nirboyo nirwikara nir ing sambekala syukur-syukur samya kersa pinarak lan nyipeng wonten panggenan kula ing laksana kados kirang wicaksana menawi kula matur kathah-kathah boten mbok pilih anggen kula matur anggen kula nampi boten andadosaken sarjuning penggalih kula pribadi tansah nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.